Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa mana ya Bu, main ping telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah. Hadratul mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, para sepuh, para ustadah ingkang tansah kawula dherekaken fatwa saha nasihatipun ahinal karim Bapak Al-Ustad Abdul Hakim Al-Hafidz ingkang kawula hormati, ugi boten supe dumateng Ibu Calem saha Bapak Rianto almarhum ingkang kawula hormati. Ingkang kawula hormati Bapak Suwarno utawi Bapak Mano saha Ibu Warsiti, ugi boten supe dumateng kanca-kanca tilik manten temon besan wonten ing Dukuh Cokrah Desa Blajanan Kecamatan Wonokerto nggih Pak. Siwalan, Kecamatan Siwalan, Kabupaten Pekalongan, tangga desa nggih Bu nggih. Engkang kawula hormati, ugi engkang berbahagia anak-anak kawula Muhammad Sukandar kalian Sri Wahyu Ningsih engkang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur sarangan kita panjatke ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, dalu menika sonten menika kula kalih panjenengan sami saged sarangan hadir derek-derek mangayu bagya pinenganten kekalih inggih menika Muhammad Sukandar kalian Mbak Wahyu Sri Wahyu Ningsih dalam keadaan sehat wal afiat. Mboten kurang setunggal nopo kemawon merupakan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo dipun syukuri kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun selawat ma'asalam katur dateng junjungan Nabi Agung, Nabi Akhirus Zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sareng-sareng kita tenggo-tenggo syafaatipun. Syafaat saking donya adalah syafaat mangke wonten ing alam akhirat. Mugi-mugi kawula kalih panjami kecatet dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang angsal syafaatipun. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para bapak, para sederek sami ingkang kawula hormati, jumeneng kawula aminangkani talanging atur Ibu Calem Bapak Rianto almarhum sepindah ngaturaken matur nembah nuwun dateng Bapak Marno sak keluarga agungipun ingkang sampun nampi dateng kerawan kawula kanthi sambutan ingkang hangat, kanthi ucapan ingkang mesra, kanthi ucapan ingkang sae, kanthi tangan ingkang terbuka kawula matur nembah nuwun sanget dipun paringi pasugatan saha palenggahan ingkang maneka warna. Kawula mboten saged males dateng amal sae panjenengan, ananging sagedipun nyuwunaken dumateng Gusti Allah mugi-mugi napa lampah-lampah panjenengan dadosna lampah-lampah ingkang ibadah amangke sak mangke pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala, piwales langkung kathah langkung sae menggahipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalihipun nyuwun pangapunten ingkang kathah kerawan kawula teng mriki sak kanca sak bala ngrepotake dateng Pak Suwarno sak keluarga agungipun, kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun.
ingkang baku ingkang pokok inggih menika kawula ajeng masrahake anak kawula Muhammad Sukandar sautuhipun Pak Mano nggih awit ujung rambut ngantos ujung kaki monggo panjenengan tampi kantoi asta kalih kanthi manah ingkang bombong manah ingkang bungah manah ingkang jembar kangge nampi dateng anak kawula. Kula yakin Mas Muhammad Sukandar ketingalipun menika pun ageng empun dewasa ananging babagan rumah tangga menika tasik nol sanget Pak nggih tasik dereng ngerti napa-napa mila monggo panjenengan kula wentah panjenengan paringi pitutur panjenengan paringi sembur panjenengan paringi wuwur kanthi sae mugi-mugi saged gesang wonten ing desa Blajanan mriki kanthi boten-boten alangan setunggal menapa Mas Sukandar nggih ngati-ati sampean wis duwe bojo saiki Mas nggih aja kaya wingi-wingi lunga leng ora poyan ora apa saiki sampean wis duwe bojo ya kudu po poyan Pak lunga poyan nggih Dik aku Pak ngulon ah kaya kuwi matur nggih aja langleng-langleng bae nggih aja kaya wingi-wingi wis pokoke dirubah wis pecah sampean nggih wis pecah pikire wis pecah apa jenenge wis pecah ati atine kanggo wong loro nggo gawe wong si wong siji nggih para rawuh para bapak para sederek sami ingkang kula hormati Kang Suwarno lan Ibu siapa jenenge Warsiti nggih awit kawula ndodhok lawang panjenengan ngantos sangsangan ngantos lamaran ngantos dinten niki detik menika mbok menawi wonten perkawis-perkawis ingkang boten ngepenakake dhateng Pak Suwarno lan Ibu Warsiti kawula atas nami keluarga Pak Rianto almarhum so Ibu Calem nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun keranten wonten Rembak ingkang boten pas mbok menawi kalau nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Bu Warsiti nggih mekaten atur kawula kirang langkung nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun wusana akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.